Wih lah. Kaya tugu Sinokarto Sang Prabu Sasrawana gagah prakoso godhek wong simbar jojo netro menjleng kaya netrone mino bandeng grana yayat cantuking baita aja meringis kaya garangan ngindi di sawu siunge musus yang masa gengi arik mokibal dinudal dinadul candrani kaya wana gung liwang liwung ing pengajap ngedalake dharma bukti kelawan sang topo pendito durno welah dalah ung titiwang keluludro mas patik rojo dewaku hong manik wang rojo dewaku Wadyo Bolo bawor sak kerandah-kerandai kena gumuyu kowe yen to bisa
nerajangi kridaning Prabu Sasrawana. Weh. Welah dalah. Lakon cokot pedot dening aku. Iya. Ot. Ha. Iya. Yot. Yo. Amu Suramrata Jayamrata lampit teter wijen pung wakul boyo mangap piyaen kaya wong jero rebutan kaya wong Jangwati de pawur sawadyabane patrinane ing aku. Oh.
dadi grojogan. Gandane kang segar gadung mulan tembang menur lan semua aruh. Welah para somboy Sombo putraku bocah kang bagus tapi ya sombo. Nuwun sewu. Wong Prabu Mandura bakal tak perjepati sing jenengane bawur ngalang-alangi sediane bapa pendhita Dura bakal gayuh lawan Dewi Sayumraba. Inggih. Badhe bawur menika dipun perjaya pati nanging dereng kinantenan paduka menika saged boyong kelawan Dewi Sayumraba. Loh. Bawur tak pateni durung kinaruan aku bisa boyong Dewi Sayumraba. Inggih. Awit Dewi Sayumraba menika nyuwun kudangan. Wujudipun kudangan menika cangkriman katresnan menika wonten pinten perangan. Welah dalah. Yen koyo ngono tak kondo karo bapa pendhita Durna. Sombo. Ila kados pun indarane kula badhe dipun percaya pati dening Prabu Baladewa kula melajar kapisandhan kok. Ki kaya ngene ya, Wor. Kowe bali matura karo bendaramu ya kuwi Paman Arjuna. Ilangken kepripun sih? Cetane penglamar ki ora ana sing ditampa, ya ora ana sing ditampik. Dewi Sayumraba bibiku Taruna kuwi njaluk kudangan wujude cangkriman. Katresnan ana pira? Lah kula tak matur kelundhar Arjuna kados niku. Tan kenolali,
Jojo. Wong ayu wong denek mode blong ayu lumuk ketiba sedeng. Yam-yam tilam prajiwatan boyo mirah boyo inten. Duh kencana pepujane wong bocah kok ayune. Son lelipur sayang prontong prontong direwangi mikir. Oh nggih kiraka. Ayu ya. Ora sawerna-werna. Kiyen uku punyaku aja melu-melu. Kowe cukup mbatiri dadi seksi. Nah, dadi seksi. Ora usah melu-melu. Gembilik gung. Woe. Prabu Baladewa cere sliramu duwe kudangan sayangku sayem Prabu leres menapa kang dados pangantikanipun sang penemban ya kuwi sang penemban Durna yen kowe duwe cangkriman bebono cangkrimanmu apa katresnan wonten pinten perangan cobi pancen matu kok menika saged yang petaken utawa badang menapa ingkang dados cangkriman kula bakal kula ladosi siang pantaraning ratri. Nah. Ojo. Nek caraku nggih. Katresnan ya anane mung loro. Siji wong lanang, loro wong wadon. Tarane siji Drona. Tresno karo Sayembraba. Sayembraba tresno karo Drona. Tuli kaya gue mbok. Mbok. Ojo. Oh,
pandito ngakaryo wangsit mindoko bang-bang ngejap mring tawang susu angin dienggone ojo kados pun dede cone loros salah jajal umpamanipun kali salah cobik umpami tiga cobik telu dicuni cobik umpami tiga nek loro salah jajal telu katresnan wonten tiga katresnan ana telu siji wong lanang loro wong wadon nomor telu nek seksi nah kiye kiye seksi kiye nyong boncengan karo kowe sing nyekseni sengkuni kok anggere nyong wis karo kowe bisa janjian nang kanak-kanak wong janjian pirang-pirang gone tenang bae nang ngaring laut kena nang ngaring gon kerja panggungan kena nang ngaring rumah makan ya kena seksine sengkuni niku mesti sanes mekaten koyo jawabane pucak cilik wae koyo jawabane pucak cilik wae ngadon ku angel temen ya wong wadon angel tuturane angel temen tuturanmu lah dah jadi kaya kanak-kanak ucuk kuwi sing jenengane wong wadon ora gampangan ya kaya ngono kuwi ora ono ora wong wadon kok di dengi duit piro wae wis diler-ler didengi sebabagan sing mencorong-mencorong kamewahan derajat pangkat kuwi jenengane wanita tomo Dewi Sayemprabo dudu sembarang wanita mboten mawon nek ora telu salah berarti papat jajal umpami sekawan menika napa mawon cobi siji seksi lor siji wong lanang loro wong wadon telune seksi papat te penghulu nah mesti dadi nek ora ana penghulune nyong karo kowe ora bisa mbojok gue wis ya wis lagi utekku wis mentok ya semenit tok wis aja kaken jaluk maning wis ya gelem yang ladeni katresnane Drona mboten saged poco Oh
Ponopoto miraing sun ong priatin waspoko micil Tuhudahan tanpa karyo sekang rinem beting Gusti Kelung rino sak sekarnyo Sumabur gambir melati Ojo Dicone kados pundi Nek kados ngaten cetha menika sanes jodho panjenengan Pendhita Durna Mboten mawon lah Ujar ku jawab kiye salah. Jawab kae salah. Roro salah, telu salah, papat salah. Karepe sing kepriwe jajal. Apa enggane kaya kaya diler-ler kaya kae. Kula mboten narimake. Bakal nyuwun senjata pitulung kelawan Wang Pikulun Betari Durga. Sono sutra maneka warna renggeng kencana regna obro Bendera layur kang kumitir sinrang pandresing maruta Kumaraning wiyat wiyat
mangkian. Mangkian ku melebeting tua jo Suprasto kayu kayu kang kaprapa Puspito panjraing bumi sawi hanap cecek. Kabar mono kaya pisanane pendhita Durna. Padha ora harjo kang dadi praptane pendhita Durna. Ojo. Nampi berkah pangestunipun wong padha bertari durga. Pisanane pun ingkang wayah kula pun Durna mboten wonten pambengan setunggal menapa. Paring ingkang wayah kula pun Durna ngaturake sembah sungkep pangabekti konjuk mawantu sandhaping padha. Wang padha betari durga. Yo. Wayah ulun Durna. Kowe ngaturno bekti yo tak tampa bali padha-padha. Poja-poji tampanana yo. Kalau tampi kalau pun dia mesti mustokon dan dosakan cecimat. Cara moyo, aku yang ngaturake bekti. Lodalah. Kece wali kece sadar setan wali gobra. Jeling pun jeling prap toko gelap beris langnat laku ni. Lekangan yo Durna kowe ngaturake pangabekti kelawan aku yo tak tompo bali bodho-bodho bujo-buji tamhanono kula tampi kula pundi ndadosaken jejiman mestine kowe lumarap ana ing kayangan Dandang Manore ana wigati kang bakal diaturake ayo gage maturuk lawan Kanjeng Ibu ojo nganti kepancal wayah Rengkuning Netro Tias gengkingkin lir sudomo ilang sorote tanpa dang leliwengan limut teguh hayu lelayungan angra nuwi bapak sambat praha loyo dutewa bamur bocekan kurban jan ku terus menapa ingkang dados pangantikanipun Wang Bodho Betari Durga sejatosipun kula menika suwanan ing kayangan Dandang Manore yo mung bakal nyuwun senjata pitulung kelawan Kanjeng Ibu Betari Durga kowe njaluk tulung karo ulun. Apa sing mbok rasa ki apa? Sejatosipun kula menika sawegya tresna kelawan salah satu galing wanudya. Kowe seneng karo wong wadok? Ngene iki. Wanudya keleang kabur kanginan kandang langit kempul mega. Samenika mapan ing Praja Ndrawati jenenge Dewi Sayumprabo.
ning basa kula nglamar wonten sing ngalang-alangi nggih. Ya kuwi Janaka. Murih. Kula menika suwanan ing praja utawa ring kayangan. Dandang Manoreken njaluk senjata pitulung kelawan Wang Padha Betari Durga. Ya berkono kuwi gampang. Yen pancen kowe njaluk pitulungan kuwi gampang. Gampang kados pundi Wang Padha Betari Durga? Sayemraba. Inggih, sesilihe Sayemraba. Lho nggih. Jarah moyo. Kados pundi Kanjeng Ibu? Golek ana Anoman. Yen wis ketemu Mbok Perjayapati, mengko Druna sida kelakon karo Dewi Sayemraba. Lodala. Yen kados ngaten kula nyuwun pamit. Kanjeng Ibu. Lasi dadi rusurusane karo Anoman menika kados sepundi? Wis kowe ora usah perlu ngerti, Kang Bako kowe iki bisa dhaup karo Dewi Sayemraba. Ya iya ning basanu lah. Tilase Anoman basanu, wis ora perlu ngerti, kowe iki ora perlu ngerti. Kowe tresno apa ora? Seneng apa ora karo Dewi Sayemraba? Ucuk, kula nggih seneng kali Dewi Sayemraba. Nen kono ngono manut. Manut saiki baliya lun bakal ngupadi karo Anoman njeda penglakune ya jarah moyo. Yen kados ngaten kula nyuwun pamit Sang Padha Betari Durga. Thank you.
grobolo kang tomingal prang campu samyo medal leler dadi duwe leting godho danyang gung manguncang dite Bujling-bujling merap toko gelap blis laknat laku nih. Durung swenggonku budal soko kayangan dandang manore. Kepapak satrio bagus soko kang dadi aranmu Gus. Yen kowe takon karo aku, Gatut Kaca aranku. Gatut Kaca mapan para nyata. Kowe sapa? Jenengku Degya Jarahmaya. Arep ngopo? Lumarpane papan kene. Ketonyo wati banget. Goleki Anoman. Yen wis ketemu arep ngopo? Bakal tak berjaya mati awit dadi pepalange Durna bakal. Jawab karo Dewi Sayembrobo kenong rasani karo Patin Anoman wis gemlundung mustakane Gatut Kaca. Welah dalah sugih kendel bondowani tak cokot klakon pedhot golukmu. Iya aduh Mas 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 Mas